Kami guna ake brunus wargu, sacoro optimal. Panglimbang limang menit, kapete sokan Matius bab telulas, ayat patang puluh papat, tekan ayat patang puluh enam. Druning laku pangulan darani, sawi wali mampir ana perkampungan kang nembe nembiway dibuka. Sepuh dadi perkampungan mau arane Wiji Mulya. Marang sapetara wong kang padha lagi tandang gawe ing kono, Si Wali ngendika menawa tanah kenging kono ngemu emas. Tanpo mikir dawa, sapetara wong banjur nduduk-nduduk lan duduk, -duduk lemah kanthi pamrih nemokake brungkalan emas. Nanging siji loro wong kang duwe panemu siji. Pangandikane Sang Wali mau sak temene amung sawijining sanepo. tegesi sapa kang kanthi mletik pikiré sregep ngolah tanah mesthi bakal ngintukake emas. Wong-wong iki banjur padha olah tetanèn migunakake cara tumpang sari. Temenan, wong kang ngeduk lan ngeduk lemah mau ora nemokake apa-apa kejaba nemu rasa gelo lan kuciwa. Dene wong kang sregep olah tetanen model tumpang sari saben mangsane panen ngasilake maneka warna asil. Ana wowoan ana iwa ana rajaka ya lan sak pituruti saka kono wong-wong wasis mau bisa nyelengi lan tuku brana donya kalebu tuku emas manut pamawasku prakara sember crita cecala kinandhut ing pasemon dina iki Paramre dalam gusti kudus sregep lan lantip jroning ngupadi, ngupaya lan ngupakara brana kasuwargan amrih nggawa mumpangat kanggo sakake akehe titah. Tanpa daya upaya mau, nadyan banget ing pangaji, brana swarga ora bakal ana mumpangat. Kaya dene teori ekonomi, brana swarga menawa kapilah jroning sawetara jinis, ana brana singwus dadi karimi gunakake nanging ana brana uga kang isih setengah dadi. Brana setengah dadi isih mbuthakake cawe-cawe menungsa so amrih bisa digunakake, mbuti isih dielus utawa digawe dipeni liyane. Ana uga brana swarga kang isih wutuh mentan. Wujud iki kudu diolah dhisik kanthi di becik lan temenan sae dadi barang kang siap guna. pendek dalem gusti ora ngenali kanthi becik- jinis brono donya kangkinannut ing tanah kang didarbeni Ya ora bakal bisa migunakake kanthi sak becik-becik. E. Semon uga rikala para pendere dalam guststi nemokake brono ka banjur ungkang-ungkang sila tumpang yo ora ana gunanik. Para pendeta lamun gusti kejaba kersake kanthi sengkut gumrekut nggarap tanah papan dungune brana kaswargan mau nanging uga kabutahake sikap lantip wicaksana. Tanpa migunakake sikap lantip wicaksana, senadan brana mau gedhe pangajine nanging ya ora ana gunane. Para sestresna PLM Kinasih Rikala gelem nyawang lan kelilimbang kanthi jero lan permana saktemene ing jeroning para penderek dalem mbuh sacara pribadi utawa sacara paguyuban wosiningit brono brana kasuwargan butuh perjuangan lan kalantipan amri bisa piguna sabejik brono brana kasuwargan mau sing kudu katindakake yaiku milah-milah endi brana kasuwargan kang siyapake setengah dadi utawa kepara isih mentah Sengo dadi karimi gunakake lan numangkareke sing setengah dadi isih butuh diolah nganti dadi lan pantes dipigunakake. Dene kang mujudake bahan mentah isih mbutuhake kupuya lan rekodaya amrih dadi barang dadi banjur lagi bisa dipigunakake. Saiki ayo padha munjuk. Kun junga sembah ta lumyang Rama soyang putra twin yang ro suci amin Allah mo sai sembah nuwun dene sampun pinarcaya so nuwun kembaka akan wiji keraton dalem ingkang sangat pangaji mugi kawula saged migunakaken sacara wicaksana sae nggo salah arah lan salah urus mugi linurna yang romo yang putra twin yang ro suci kados ing mulo boga samenika so sarta ing salami amin konge ngasmut alam yang roma so putra twin yang ro amin